penggemarnya Excel Marsanda. Wah, gayeng. Mas Bajing aku njaluk piano Mas Bajing. Bagaimana kalau malam hari ini Mbak Excel Marsanda kata-kata dulu, oke? Yo siap ke HP ini, yo siap ke HP ini gini. Mbak Excel ini gini ya. Karena malam hari ini Mbak Excel mempunyai masalah dalam percintaan. Ojo lali kok nganggo kata-kata. Rekod siap. Ya, Mbak Excel sini dulu Mbak. Pianone sing rada sedih. Selamat malam Besti. Selamat malam Besti. Semangatin aku dong. Aku lagi ngerasain sakit hati. Pikirannya gak karuan. Salah satunya, dulu aku pikir lukaku bersama masa laluku itu lebih parah. Tapi ternyata Tuhan mempertemukanku denganmu hanya agar aku merasakan dihancurkan seakar-akarnya. Tuku lawang kayune jati. Wes kadung sayang, jebol ditinggal pergi. Wah, gayeng ini. Gayeng tenan, gayeng tenan. Ayo, siapa meneh? Siapa meneh? Marcella. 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 Ayo gini. Kata-kata no. Kamera siap? Halo teman-teman. Aku ora duwe kata-kata. Aku nggak perlu kata-kata. Sing penting bukti nyata wae. Oh, Mar. Oh, Mar. Marsa, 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 Marsa. Ini Mbak Marsa itu dari Kabupaten Temanggung, tepuk tangan dulu. Ini wakil Kota Temanggung. Sing indah ya, Sang. Selamat malam warga Banten. Malam. Sehat, sayang. Nopo niki? Kata-kata? Nopo nggih? Mboten gadah kata-kata. Apa ya ora ndek kata-kata aku? Apa, Mas? Hah? Ubur-ubur ikan lele. Ojo balan karo mantan le. Ya. Ya, ojo balen ya. Spesial malam hari ini Mbak Excel Marsanda dapat kado, tepuk tangan dulu. Ayo tuh, dirayu tuh. Weh, ayo, Weh kudu pinter kowe, sok ra iso kene, dirayu kae. Apa ini ujung-ujungan ayo? Halo, selamat malam semuanya. Iki kata-kata apa? Kok kon ngerayu anake wong piye to, Pak? Hah? Apa jenenge? Jenenge Excel, jenenge Mbak Excel. Dari Temanggung, sama-sama dari Temanggung juga, dan saya juga menghormati Salihu, karya budaya luar biasa. Balala, terima kasih. Aku mengarep ngomong semangat ya Mbak.
Itu ae. Rayuan apa kok ngono ki? Daru ojo nangis ya, Ru. Ojo nangis. Ojo nangis ya. Spesial untuk Excel kau. Spesial buat yang habis diputusin, mana suaranya? Ojo nangis sing wis ya wis sing ilang ben ilang cukup aku kelaran-laran nangis tenan cah aku nyerah sabar ya mbak sing puprah ben puprah kowe bakal ngerti larane nalika ditinggal wis ganti pas penak-penake alah Lanjut. Kau udah nangis terus. Gak apa-apa. Lamune pateni gantane Kang Sekar Gadung. Gantane kang Sekar Gadung miwah kembang menur kang eswara winur lan toya-toya tan kusuma mangambar-ambar wurku kusing tupaku malon dalon hatiku sumolir mega mimbo bathara doyai garwaning sot tega temenira yai apa dosane penjatan sira yai enggal akes katingal yai tuko punapa to lamun galih
ayo kita.
sliramu sayekti dadi pepujane ati pancen malaikat semu gawe ketering ati ya mung sliramu sawiji angleruset atiku yen eling sliramu nalikane jaman pisananku ketemu manen asemu binar netramu bangsa dadi ati rino kelawan wengi sliramu karena arti nadyan ada tunomu nanging jroning atiku tansah cedak-cedak sliramu timbang ana rahayu tresno tulus ing ati lan ana ewa sliramu Rino kelawan wangi mung sliramu sayekti dadi pepujane ati pancen malaikat semu gawe ketering ati ya mung sliramu sawiji angleruset atiku yen eling sliramu nalikane jaman pisananku ketemu manen asemu binar netramu bangsa dadi ati rino kelawan wengi sliramu karena ati nadyan ada tunomu nanging jroning atiku tansah cedak-cedak sliramu
Apa mriki daleme Mbah Mangun sing kondang dados dukun tetangga mesti matun gadah putri namine Atun kula niki Mbah estu badhe padha jambi wuyung sanes jambi wudun pripun Mbah dukun kersa paring itu Kang putra Atun Mbah kados kula nggih purun mugi enggal mantun tak sogo tak sogo